Tokek Sekar Mayang campur sari nyape sepining swasana Widowati mijil saking laladan Boyolali parang sowan Tiah Ayu Ida monggo wong ayu. Tunggu wae, muga-muga ora ana alangan sawiji apa. Pepanggihan dalu punika wit lekas ngantos pungkas Purwa Madya Wusana manggih rahayu, rahayu, rahayu wilujeng. Amin ya robbal alamin. Alon-alon ya nak ya, alon-alon nggih, alon-alon. Mas Tokek alon-alon riyen nggih, Kang Mas kawontenan nggih. Nyuwun peloke pun nenem, kudangan kangge Dek Mahesa. Mahesa Priyananda. Oh nggih. Oh nggih. Nggih matur suwun. Dek Mahesa Priyananda Sumanto. Nunggak semi karo asmane tiyang sepuh. Nggih. Pak Sumanto. Pelok nenem putra Nuswantara. Ameng-ameng nyawa iki. Angger bengok senge muni. Mas, jenengan ki aja kuwatir, jenengan iki kados Mbah Kakung menika lho, pokoke santai lho. Santai. Santai to, kancane do bingung. Santai. Santai. Ya. Santai. Alon, Tenang, alon. tenang. Gayeng regeng gumyak kompak terlatih. Inilah Tokek Sekar Mayang Berpendidikan. abadi nggih, berpendidikan nggih. Salah satu player utawa tukang keyboard sing lulusan saka ahli madya keperawatan ya iki. Ahli madya keperawatan kok jurusane dadi juragan campur sari abadi sepanjang masa. Tokek Sekar Mayang dhisik urung enek campur sari iki wis enek nganti sak yahmene. Wis ganti 7 generasi. Yogane Tokek Sekar Mayang anggar enek sing tuwek langsung diyasinke ngono. Mula sing girong cepak-cepak mawon iki ya. Ya aja kaya ngono to. Aku ora kemurungsung 7 generasi. Iki sowan leladi wonten daleme Pak Bayan. Nggih menika Pak Joko. Pak Joko sinten? Pak Joko Sumanto, Ibu Endah Fitri Wulandari. Mapane utawa manggone ana tengah dalan Cahayu. Merga nggih papan panggonan sing jembar lan bawira kaya mangkene taksih kirang anggenipun nampi para tamu kakung putri saking kathah ingkang sami parang rawuh. Bela tresna kalih Bapak Joko Ibu Sumanto sekeluarga. Hajatipun Bapak Ibu Joko Sumanto nampi kanugrahan, nampi momongan, nampi putra mijil kakung, putra angka kalih ingkang pun asma sinten Kang? Pun paringi nami Dek Mahesa. Iso maca apa ora? Alon-alon. Nggih, selamat. Terang buah. Selamat. Nggih. Alon-alon. Pripun Mbah Kakung? Kathok elek Joko iki uncalno gendeng kono. Lah hubungane apa ngono? Oke ya mung elu wong dhisik kae kok. Iya. Anu kathoke nek ora kathoke kasar. Ora, iki mau sing nyunduki Lombok karo Brambang kurang oke. Ora ya kabeh iki kanugrahan. Nggih Kang. Apik Mas. Tokek Sekar Mayang. Insyaallah Dik ora enek sing uciwani. Kudune sampean iso ngetutke kendangan iki ya. Lho malah kono kudu manut ingsun. Oh kudu manut. Kok ingsun aku. Oh piye nek pawa kleru piye Mas? Konsekuensine. Enek konsekuensine nek hukumane. Heeh. Nek bener piye nek kleru piye? Nek bener entuk tambah. Heeh. Nek kleru sudah bayarane. Ngono lah. Kanca-kanca sound system Gombil. Nggih. Banterno sound systemmu Mas. Aja nganti kalah karo suarane Banyudan Mas yo. Aja kalah karo senge. Kono nuthuk gong kene ya duwe gong. Ayo Mas. Banterke waduh kojur nduk. Banjir Cahayu. Gek mongko aku cakaran iki.
Lho Mas dibanterke. Ya Allah ampunilah dosa-dosa Mas Gareng. Wah, lho kok dhuwur. Lah iya kok ya ngisor disoting dhuwur ya disoting. Ayo dhuwur langgam kok anu ngesor langgam kok dhuwur sampak. Alon-alon aman kibote Mas. Nggih aman nggih sih. Ndedonga lan memuji. Wong kabeh mono kanugrahan. Nggih leres. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine Pak Joko Sumantos keluarga. Padha karo derese rezekine sedaya para tamu ingkang rawuh. Amin. Ya Allah. Allahumma amin. Nggih. Nona nona no. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe bintang tamune teko kudu mlaku sak mestine lenggah sekeca rumiyin Dimas Putra Nuswantara kudangan kangge Dik Mahesa Tokek Sekar Mayang. Kok hebat men sampean mau iso mlumpat kok kene kok ngono. Lompat kali wong kono banjir kok, Nduk. Lah iya. Kanggo jogetan malah banyune piak-piak ngapyok rai. Ning aku yang gumun lho Mas. Napa? Karo sing ngendang kuwi. Lah kok udute kok dawa tur kok ngene kuwi iki piye kuwi? Apane? Udute. Kuwi sing dawa ra mung udute kok. Lah apane? Liyane nek sing dawa. Apa? Engko tak SMS. Durungane kok nekoke. Ya ora apa-apa. Iya. Kowe neng kono, aku neng kene. Iya, Mas. Batese kali. Ya tresnane awake dhewe kudu kaya ngono. Iya, leladi iki kaya mangkene iki. Ya nak, sing semangat sasi suro. Bisa gawe. Gawe apa? Damel napa Mbah Kakung? Mareme ati wong tuwa kulawarga nusa lan bangsa. Ya nak, alon-alon, selamat ya Allah. Bisa gawe
gawe mareming atiku Ida, kudangan kanggo Dik Mahesa. Dik Mahesa. Ah, jenenge dawane ra mekakat iki. Ngeling-eling ngantek lali aku. Sik alon-alon. Dik Mahesa Priyananda Sumanto. Mugi saestu mboten luput saking kekudangan, mboten luput saking kegendongan. Estu saged dados putra ingkang soleh.